iki target operasi empuk iki. Wes, ini. Belok nih. Kayak wong bar nguyuh kae. Iya bos. Pokoknya kali ini targetnya harus sampai gagal. Wes sono, makan sono. Budal. Gas. Nah, sono. Tak pikir-pikir akhir-akhir ini kok duit ini kelong-kelong terus ya. Iki mus jajal tak hitung nih. Iki mus tak bundel iki 100. Wis bener 100. Loh, lah yuk ngur kari siji. Mungkin loro lho iki mau waktu terakhir iki mau. Waduh. Apa jangan-jangan cari wong-wong bener ya? Lek nganu kae wong kula omah kae ngingu tuyul. Piye iki? Duh. Mungkin loro kok ngur kari siji. Arep kurang ajar tenan. Ya bener. Wes, tar serisi kayak tutup. Wes. Golek duit kok, golek kuota lho. Jubuan sampean apa nggih apa ini sampai ngono iki. Wes ana iki. Isik. Duh, sampean ki malah ning nggon kono tok lho. Becari kan golek duit, udah malah ndelok kota lho. Sedang mlebu. Matamu iki, Cok. Kene kira ndelok kuota lho, wetengku iki lho. Kecepet. Mangkane diwetenge gede-gede. Saya ngene. Ayo tuh, awakmu ki sing lurus aja bengkong ora iso mlebu. Wetenge gede. Tani lho, cepet iki lho. Ki geser lho. Ini ngerti lho. Ayo kita. Oh, ini. Cok, bisa kita. Awaknya punya kelemon tadi pedul kok kan mau susu ini. Lagi apa nih? Anu. Apa nih duit kan, Cok? Aku cek agak penasaran iki mau lho. Ning ndi sing siji ya? Bengi yo sepi men dengaren. Atau merinding aku iki. Opo jane ya? Pada malah mangan gedang goreng. Iki mau. Terus tak ombeni lho. Mangan gede. Tak ombeni kopi, tapi kok panggah adem tuh awane. Nah, gedang gue iso adoh men iki lho. Wis pindah rene kok malah panggah dalan. Sik, aku wis tak rong kopi loro panggah kurang ae. Ini wis lah, kita tutup lah. Iki mau ya sepi amat kok. Ini Mau lho. Iki ya. Iki mau lho tak hitung ya, tak hitung. Nah, penasaran aku. Terus mbok teleki mau lho. Iya. Loh, lah kok hilang nih si jene? Ih, apa iki? Kok lho, lampu parfum. Lah ini sih bukai. Duitku hilang nih. Wah, jangan-jangan tenanan iki mau. Waduh, wis lah tak gendang tutup lah aku lah. Wedi aku, ini iki. Wes. Bagian rapi nak kopi. Sampai jawab lemon. Sekek wae restoran iki. Wes. Tapi juga apa? Lho kowe mesti jumo. Rekur setoran siji usulane bos sing meh balane nang gak sentot. Antek luru gedang goreng ya. Juga juga HP no. Karena hiburan dhewe lek bengi. Ayo showing nih. Showing men lo. Bos. Jebule sing tak jebuki wonge mau sing nitep sikile Mas Mamas lho. Wes, sing tok ora ndi setoran nih, kene. Nang. Nah, ngene iki payu. Sing 100 gak eneng to? Ora eneng, Bos. 1000-an. Setoramu Tenang ae, Bos, tenang. duit iki kok bodrek meneh. Tenang. HP, Bos. Wes. HP apa casing iki? HP, Bos. Wes. Ane HP ning gletak ning dhuwure tak jumo to, Bos. Duh. Lah iki HP ku sing tak servis nih wingi mati. Lah ning dhuwur, Bos, gletak, Bos, tak jumo, Bos. Lah yo iki HP ku, mosok kowe ora paham lho. Ora ngerti to, Bos, mungkin Ora enggak tahu ngerti, delok Bos. HP, Bos. Salah. Lumayan lho, Bos, nang TikTok kan, Bos. Wes.
Kacau iki. Wis ngono ae wis. Tapi coba balik mbak sentot nih bos. Kowe turun kono ae, turun jero kono ae. Bos, Aku- ada di bos. Nek ini nggak dikai susu piye bos? Piye, Dek? Enggak salah ya mas. Wis turun kono, Dek. Eh,